oh Iwang Sukmo satu tali bawah mungkin toko Prabu sewu patah imuran mugi pinareng gunung samudra pangasan ngantos randang angging kula mandrani rawuh paduka Koko Prabu saksampunipun prayung lenggah mripat duka kula peparangaturaken pambagya para prami Koko Prabu sedang wonten stinggil pinaturata miwang supana kangge bawulan situti datang oleh dan ketedo kali mundur sareng kami si pulau kranel ponyanyi ingkang kepanemuntan datang Raka Paradara upami Yayi Prabu menika balas datang kula reda panjenengan kula tansah wonten pucuk wae kasaparan midhangan kemawon kemawon membeten ora daging kajuana nang koso panjenengan Yayi Prabu terus kadang kula taruh ngendikan punyanyi kula petelakan pun jojo kendelo sami-sami nabi pamujipun Yayi sampeyan sipratanipun roko kados boten kirang tunggal menapa Yayi Prabu kadang kula kula niki kawuhan neken Koko Prabu kepareng kaprayoga kemudian langkung nuli datang itu kados boten kirang prayogi Yayi syukur ginaki sen Koko Prabu monggo kakang Pandit Andokawa aja dadi kaget dipamikir jeneng sira iki sunti bali maju ana ngarsan ingsun kakang Pandit Andokawa hai nurun kula ajeng tapi metan kula kalih dawuh paduka Kanjeng Dwaji parpah dhateng abdi patihan saderengipun tapi dawuh wonten dari sang kuwatos sing manado upami kepareng ibarataken pindho kambangan selondro tinandur ing alun-alun kanthi sami wong kumerjut kumitin atar awur waras mangsal tapi dawuh saking pisanipun Kanjeng Dwaji tata titi tentrem manado kawis tropat dan kalangan pindho tiang lapak ing wanci pangkong kepapat obor sewu hai nurun noknon iki kakang Pandit Andokawa Nenjo marmani jeneng sira Anduk ingsun ceraki cerak ingsun rangtaki ingsun sumedya mundhut katrangan kadiparan pawartane para kawula ingkang ana sak jabane prangkat mbok menawa ana salah siji kawula ingkang nglirokake dawuh bladak lan sifat mirang kampung jingga bondan dateng Prabu kakang Pandit Andokawa ora perlu sok ndurungi atur walaupun ana ngarsane ingsun bakal ngedangelake kami dan satolo-tolo kakang Pandit Andokawa aduh jiwa menawi padukun kanggo dateng ingkang abdi ingkang abdi mboten wonten setunggal kalur ngeluaken dawuh mulai ngangkat sami dedak orang siji ngatakan dulu timbang blondong pengalaman kunjuk pun ngasok paduka Kanjeng Dwaji hai nurun noknon iki syukur bersesewu merajenan kalam atau kabi para kahro menurut ingat rowan entak wantang abutung ngejun bulu toto rajani projo Prabu kakang Pandit Andokawa saparipurnaning pepanggihan Udias putri ingsun Radina marang kabeh para kawula kados siwun kados napa bapa manah kula
sarana sikat pun simbol kados nampi Jawa Nugroho saking Jawa Tengah monggo nanggung kang empate andoko wono ijo monggo to Dimas Werkudara Dimas Arjuna lan Dimas Kembar ojo nganti ninggal katracilan kagyo ngaturke pangabekti lan atur suku marang Kadang Werda ingkang wis kepanrapuh kula nggih keparengipun pengetikanipun Bapak Prabu Dimas Arjuna Ijo Bapak Prabu ingkang lanjut donya kula ngaturaken syukur abadi Bapak Prabu kedah tinggi Yadroto negari Indraprasta KP Dimas Arjuna pun kakang Bapak ora liwat budya pangantune kakang pun prapo manang siarji kancang wonten pucuk wengi dados Dimas Pariki Dimas Arjuna yo wis to kakangku padha masuki napa pamujipun ora kurang siji apa budya panganten kakang kumprapo marang Dimas Werkudara pacan wono bojo dadi Dimas Pariki wong kemarin ngaturken pabekti kok Prabu wong kemarin ngaturken pabekti kok Prabu kabeh Dimas Kembar iki kemangan tak topo budya panganten kakang kumprapo manjing para sakara kalau tantang wonten pucuk iki dados Dimas Pariki kalau tantang wonten pucuk ini dan miwah saya Nurtanyo langsung wonten ngarsanipun Bapak Prabu Bathara Kresna bilih wonten diberi sampun kapur ingkang rayutusan gadhing sakembaran wonten dari loro ingkang sampun ngaturaken wolu ingkang swara sipun ngaturaken Bapak Prabu Bathara Kresna wonten negari Ngamarta bobi wonten tepatan pengeran dipun anggep Kadang Mudha ingkang kirang pracila Bapak Prabu pepunggen kula Mercapada sadukute kula kalih jiwangun pinrasasa pun kakang boten gadah raos ingkang mekaten malah turang sing manah kaget andura kamekasan dene dasane Yai Prabu mempalakan dhateng para Kadang kepareng pun kakang badhe dua desa menapa iki amorwani ditani tunggalih kula pamahen rawa ingkang buntut raka para badhe udhar kula pamahen kawontenan peten ing raka badhe damel padang Yai Prabu Kadang kula cukup Bapak boten wonten sami amrohan dikitan ing penggalipun ngerani kerjanya mung saking dasar kula bubat ini wonten modal dinten sampun kapungker ingkang putra Abimani murca saking Kasabri ingkang monggo boten wonten tondo temara tondo suminggi balewati ingkang jugruk dhateng pundi kendranipun ingkang putra menapa pisan saking tekad raosipun piyambak menapa wonten tiyang ingkang tenah puja damel cintakanipun menapa sampun dumugi pikiranipun kakersaken dening Jawata Maha Linangkung Bapak Prabu pepunggen kula Lamun kang dilewati Chandra
sumber ditasir katurida limon kapiatan Rio Manawung Kaguming Iwang Wiseso singkang kulon perang anakku Abimanyu murca saka kasatria ingkang mongko Abimanyu bocah sing temen bocah sing menake ora kaya bapakne ora kaya Janaka dumek bagus saben wanita pengen digarwa saben wanita digarwa dasar bocah jrotak yen kaya mengkono Kresna kakangku yen ora bisa nutuhake ana ngendike ngendrane Abimanyu ora perlu meneh Kresna kakangku ngaku dadi pengayome para kadang Pandhawa yes itu mau jangan manik raja dwaji Dimas Guru Bopo Kresna kakangku ora mepaidai wong aku pinter ora mepaidai wong aku waspada ora mepaidai wong duwe pusaka kaca paisan yen ora bisa nutuhake ana ngendi kendrane Abimanyu Pokok Prabu para kantan Pandhawa menika sampun mantok punten ing manah anggenipun madosi kendranipun inggih putra Abimanyu menika sampun jajak disun jalak kelingan milangkoli madosi dhateng sekalitip dan gangsal manten ewa semanten dumugi sakmiki dene mangertos lan dene wonten kedah kula dhateng pun dikendhanipun ingkang putra Abimanyu menika ingkang saking menika kula sakadang namung pasrah perjagesang dhateng Aduka Prabu kepareng andaken dhateng pundi kendranipun ingkang putra Abimanyu menika windak jalan amung kemawon ingkang raka dene ngaturaken bab kawotanipun praja ing Durwati upami kepareng kula aturaken bilih wonten negari Durwati wekdal sakmenika dinampi pacobaning Jawata ingkang putra nggih anak kula Samba Wisnubrata wekdal sakmenika di murca saking negari Durwati saderengipun
ingin rokok terjak inggil beratur dan kosipun sampun iki periksa datang kota Paisan nanging jawipun kota Paisan itu namun nedangan bilih wonten cahya kemawon tejo wonten salting wono Minang Sraya yen koyo mangkono Kresna kakangku ora sampe suwe ana papat kene ayo bebarengan digolek Abimanyu lan Samba ana ing alas Minang Sraya semanten sumangga Bapak Prabu enggal kemawon dipun padosi dhateng wana Minang Sraya sejenjring paswanang wadya gung tanpa sebab kapreban sang Nalendra Tama Budi pulaksana mangun kawenengan lirmu sing buka cinta berbudyan tono raras Panjenengan teko makul dari ngantos Sri Panduran Wong Agung kekalih Amat Dara Sabdo Sri Teluk Panduran mangandikan Kocapok kesarut gegeri njaba piyang ngarsa tangkep mburi orang montra-montra kepareng lomo minggas pinggir dengan broto utusan saka negara Ngastina Pandita ing Sukurma Begawan Durna keminggis tinggal Wilantrata repepek kaya mong soto manggil grama Yang mengisar jutaan insan monoton Tekaping Prawanda
sajuman ngarsa hamba berkebondo kang arum pindo pusrita mungging uring boten badhe kesamaran panggulipun ingkang putra kados menika penemban durna tanggi tinggil pinaturata samsangipun prayogi lenggah ingkang putra ngaturaken ambagi rupa kang so ngaturaken sedaya pabekti ugi kunjupun ngandhapojo paman penemban kula kocakaken gondok beku manar-manar tinggal dina bagaimana bagaimana mereka gantil buntutnya kisau hawela kalau tangi mami tangan pulau kali anak Prabu suka berbagi datang pun bobok nanti pamuji pun anak Prabu prapani pun bobok kados mboten kirang saya bobok pun bapak ngaturaken gini panggung dene anak Prabu kepan ngaturaken sugeng luhuraken dhateng asmanipun pun bapak dados kula kasa pangsalipun pudya panganipun bapak mugi kunjupun ngandhapada ger yoga kula iki kula tresnani aku diboten koko dados maca jimat bapakku bodoh maksud iya orang utara nampa pamujimu ora kurang siji apa padha saneng rek utara iya nampa pangadene ora kurang siji apa durna iya sajan kula putra madu kula ngaturaken sapa pabekti mugi kunjupun ngandhapada paman tenan iya jangan apa-apa pudya pangenipun pun bapak tumrap paman Janaka wis tambah bojo meneh lho kowe Janaka sejatosipun badhe kepengin tambah nanging aji kaliyan ing griya ilmune wis tak saking sampun kula ngaturaken pambekti mawon kula ngaturaken pambekti mawon iya nek kula sedewa tak tampa pudya pangantuk tambahan kapundi wonten kula dados jimat kari kapundi wonten kula dados jimat kari wangsa pangacanipun pamanipun ingkang putra boten mangertos menawi to paman durna badhe kedhak wonten inggil Binaturata upami wonten putra menika mangertos tentunipun ingkang putra badhe mampat paman durna wonten sak jawining kita kanthi upacara sak medhine boten dados napa nggih boten dados napa keparang putra badhe nyumrisa menapa ing dados wigatosipun paman Kumbayana tedhak inggil Binaturata atur punika nggih sejatosipun pun bapa niku badhe jujuk wonten negari Dewan badhe pinanggih kalian Anggir Prabu Bathara Kresna kula niku nek kaliyan Anggir Prabu Bathara Kresna pun kados jape mete
mung endi sing ana gentenan nek Kresna duwe ya kula dinae nek kula gadah mriko mboten dikeki kok atus ngoten malah atus sampeyan lho kok dadanipun ngaten estinipun mengaten nggih bilipun bapak kula dipun utus Angger Prabu Joko Witono badhe nyuwun ngambil senjata kaca kaisan gandeng pun bapak sampun dateng Negara Turuan nanging Negara Turuan itu kumplang jan peteng gedhe kaya boten wonten tiyang kaya kecoblong iku kamen lah mituripun Graita kula bilih Angger Prabu Bathara Kresna niku dhateng negari Indrapata pramila kula tututi dhateng Indrapata nika lha menika pun bapa badhe pun prisa menapa Angger Prabu Bathara Kresna dadi inggih Biraturata dadosaken kawungan paman bilunggal sak menika Bapak Prabu boten lenggah wonten inggih Biraturata nang sampun takmir paman Durna menika badhe ngersakaken kaca kaisan kula ingkang wekdal sakmenika dimastiyaki ingkang menika badan wakilipun Bapak Prabu Bathara Kresna saged rembagan kalian paman Durna dimastiyaki mlebu papan kene anjreng kang puspitara kasiring samirana Pumas kandaning sekar kadung sekar kadung hamba berkegondo kangaron pindo puspita mungwing buring yo ya nang tompo bocah bagus tenan karo wong tuwa kuwi saiki basa saploke kumpul para Pandhawa kowe dadi sapa ya nah dadi bocah iki sing lembah manah kaya ngene aja tiru sing ngegong kancane do seragam kok ora seragam dhewe. Nek mau sambate ngali rungan bus. Setia iki
sejatine bapak wis tekan negara Ndorowati. Sejane bakal ketemu ambek Prabu Bharatna. Tak susul negara Ngendramata ning kene kekomplang ora ono. Miturut ngendikane ambek Prabu Puntadewa. Minangka badan wakil sulih salira kangge Prabu Bharatna. Ora ya Setyaki. Injih para napa. Gandeng kudu iki negara Ngastina. Nembe nampa pacobaning Jawata. Sing kanggo lantaran anak putu Sarja Kusuma putra Wirapati murca sing ora mati. Sing mongko Sarja Kusuma ku tak gadah-gadah. Ora mung dadi wakil bupati ning sesuk dadi bupati. Bupati ning Ngastina sesuk-sesuk dadi ratu. Ning sing dadi kuwatire nggih Prabu Duryudana lan para kadang-kadang kula wau. Metu iki Sarja Kusuma murca saka Kembanan tanpa taliwara. Ora ngerti lungane Sarja Kusuma kana ngendi. Apa katut sinden? Ning ora nek sinden wis kaya ngono kuwi ora maring katut kita. Wis ketahuan. Nah, gandeng saiki ketemu kulo Setyaki, aku bakal nyuwun senjata kaca kaisar. Kiai badhe ngambil senjata kaca kaisar. Badhe kula-kula ngaten namung dikuwun